Ayo yo. Ayo para adya bala. Gareng Petro Bagong ugi nenggih Rama Semar ingkang sampun rawuh wonten ing papan pagelaran. A O E. Nggih menika ingkang sami lumampah wonten ing madya palugon wontenipun alun-alun ulah kanugaran Jaya Kawijayan. Sing hati-hati no. Bagus lancir kuning ora mokal atiku dadi komeng kesemput satiti aku wis trimo ngono tak kanggo tombo kangenku dina wengi tan sale wong atiku tan bisa lali. Prabalingga nyata kondang tekan bangsa manca Gunung Bromo lebu tlatah Prabalingga tansah nyata endah ing sasana wong muda padha hanya takno kali kulon yo kali tengah ana uwate esuk ati sore yo gati padha abote jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo esuk ngambang ra iso nyuling bisa nyambang ra bisa nyanding.
Ayo co, ayo co. Ayo dibudalke para wadya balane. La tala. Ngayo Kang Gareng. Aku tansah kelingan nalikane temu sepisanan mbok aja citra ing janji yen pancene tresna kang sejati kandamu tansah tak gugu tak simpen ana sajroning kalbuku enten ana besok kapan kita bisa urip bebarengan aku ra bakal citra tak setyane bonggoe wong priya rasaku kang runtuh hati apa pancen tresnamu kang suci eli ngomring panjalukmu urip tentrem lan setya satuhu mong titip jiwa ragaku yen sliramu tresna kang satuhu niki kang sepeda bali niki menika para adyabala saking LA Putra Bathara ayo Kang Petro janji mumung ono cintamu cinta saiki ngilang teku menyakiti hatiku sing kebencut jatuh hati kalau kau cinta mengapa lari ninggal kita sepahit iki aku kelangan Cilegelan ning simpang telu kuwi sing kenangan ayang-ayangmu wis ora ketara ngilang kalingan tresno kowe kena godho ayang-ayangmu mas ayangku wis ora ketara ngilang kalingan tresno karo wong
L.A. Putra Bathara. Medalipun nggih para punakawan ingkang ragil. Nggih menika Sang Lurah ara. Wes. Lah. Diatur gong. Menadenge Lurah Karangadapel nggih menika Bagong out. Titiwas winanci para pratangga senggak sesautan rumageng swasana kenya padha ambeksa ambabar endahe sanino swantara wis rinakat tembang angiringi gongso joget lan kembule rampak yang semake panjogete katon angawe-awe engkang samya mulat bisa seneng atine titiwas winanci para pratangga senggak sesautan rumageng sasana kenya padha ambeksa ambabar endahe sanina swantara. Menawi sampun saking ngati saking diri untaping para adya boleh nggambarkan para tamtama ingkang lumampah wontenipun Kadipaten Bantarangin tumuju wonten ing Kadipaten Mraja Kadiri. Pramila dados pundi babaripun saling pertaruna kawula nyuwun iti pangestu. Nuwun. Sarating padang sumulur madangi jroning pasarean rengu kelingan rano sang tiamanengko sungkem guling oleng wasana para tamtama waraga L.A. Putra Bathara. Piyak siap. Nah, ngenteni apa? Ya. Siaga!
Haya, haya. Oh, au, au. Awas, awas, awas. Tengah menika utaping para wadyabala. Tengah saking Kadipaten Bandarangan Kemat badhe tumuju wonten ing Kadipaten Praja Kedhiri. Tengah menika para prajurit ingkang sami lumampah sremenang ugi kairing dening para wadyabala saking Karang Kadempel. Tengah menika para batur punakawan ingkang sami rawuh wonten ing papan pagelaran. Jebul kok ya mung semene prasetyamu ora ana nyatane janji tresno nganti mati kowe tega medhot katresnanku apa ya wis pinasti urip tansah nandang lara ati tanan tok katresnan jati bejo teman nggonku urip iki aduh dewa duh batara aduh nyawa kula nyuwun pangaksama yen to urip tanpa guna nyawa kula enggal kapundhuta piye kepiye biyen mula aku lila dika krama karo wong lanang liya pamujiku muga bisa bagya mulya langgeng salamiya ayo yo Dedehan Channel terima kasih ya. Ingkang sampun lumampah wontenipun alun-alun olah kanugaran Jaya Kawijayan. Para tamu-tamu kang midil saking Sasana busana ingkang sami lumampah saya menengah. Utusanipun Sang Prabu Klana Sewardana para wadyabala ingkang sami tumuju
wonten ing Kadipaten Kedhiri. Ayo para tamu mandya, ayo. Ayo samadya kumpul bareng dadi siji. Manut Gusti Prabu ingkang badhe nglamar Dewi Sangga Langit. Oh. Oh. Sir. Yen tak sawang ora ono sing nandiki. Yen tak pikir ora ono sing duweni. Duh wong bagus Wong ayu. kaya satriya. Wis asai. Rino wengi atiku tansah tetungga. Apa maneh yen wis nganggo klambi bathik. Sapa wae prawan rondo mesti nglirik. Yen wis mesem eseme gawe kasmaran. Ora salah yen aku pengen kenalan. Mung dheweke sing tansah tak eling-eling. Pitakonku sok kapan bisane nyandi. Panyuwunku pamujiku gak leren-leren. Aja nganti nggonku ngenteni kasuwin. Apa maneh seneng yen bisa kelakon. Saben dina atiku tansah tetungga. Oh niki wonten pagelaran kasing ketrumiyin. Nah, niki wonten sambutan saking
Saka sapa, Mas? Oh nggih saking Pak Lurah Kalipucung. Nah, sumangga kula aturaken sumangga Pak Lurah Kalipucung. Won njaluk disepoti, Mas. Ha, ayo sepotono. Sepot, Mbak, kok cepot Pak Lurah ya dicepoti. Anake Pak Lurah, Mbok. Nah, heeh. Yo, ayo monggo Pak Lurah minggah, ayo sikap. Monggo Bapak Lurah. Cik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Yang paling ingkang kula bahagiakan nggih, dulur-dulur RT 1534 luar biasa dalam rangka bersih desa Kalipucung yang ke-252. Niki terima kasih niki punika wau sambutan saking Bapak Lurah Kalipucung. Niki menika ngembarkan para tamu-tamu ingkang sami lumampah wontenipun Kadipaten Kediri. Inggih menika para punakawan ingkang sampun saking ngadi saking dari pramila atus pundi kawula nyuwun dipangestu mugi tansah kales ing sambi kala. Hei, persiapan tinggi. Ong sakaring bawana langgeng sun puji marang pangeran. Lotela. Es.
Anjes moro ari mami Mas wiraku lao warta dase mutan kurung layon aning kutha Prabalingga pratanding burung Bisma karya mukti wong ayu pun kakang pamit pa lastra jagone kluruk rame suarane pating kremruso adu senenge sadulur tani bebarengan padha nandur pari sengrenge nyunar ulon parane mano ing ngoceh ana wit-witan adu senenge sadulur tani bebarengan padha nandur pari ayo kati-kati sing kati-kati ker hei ha oh ha oi lagi musisine pada tinggi iki heeh ayo kita 16-an ger ayo hei ho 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 Oke, terima kasih, terima kasih. Swadaya dari teman-teman yang mau. LA Puro Batoro.
Ye ye oi ye oi ye oi. Bahahaha. LA Putra Bathara Nene nano Ao ae oe None nano none e ae ae Ayo yo. Awas pikir. Hoi hoi. Alah Hoi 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 hoi. Ayo bobo, ha ho ha, la dala. Ho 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 ho. Isone mek siwing colok Mas, ga iso liyane. LA Putra Bathara kanggo bocah-bocah mbok aja seneng mentengi. Setia luwih menantang Mas. Tenanan Mbak. Engko lek kelaran titik senengane dolan yang cangar. Hati-hati Mas Bawa ya. Coba sawengen Mas ngarep berilan iringan anggonku tandhe apa to ana sing kurang. Coba sawengen Mas anggonku iki wedaan ning gini yo Kang Mas kok isih seneng kluyuran. Aja gampang nesuti, mbok aja gampang cemburu. Seliramu ayu hanyalah untuk diriku. Ra ana wong liya dik, kecoba amung sliramu. Pancen sliramu paling istimewa bagiku. Nang ngarepku kamu bilang sayang, kulite ra karu-karuan. Nang ngarepku kandha tresno tenan, senengmu krentengi wedokan. Nang ngarepku kamu bilang sayang, kulite ra karu-karuan. Nang ngarepku kandha tresno tenan, senengmu ngasuti wedokan. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Mas, seneng rentangi wedokan. Bakal ayem tentrem Glegek. anggone urip bebrayan. LA Putra Bathara Sinar Pro Audio.
Bojo gampang cemburu, seliramu ayu hanyalah untuk diriku. Wis ora ana wong ayu dik, kecoba among sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Neng arep kita Senengmu Ayo sikat bareng. Neng kurine ra keruan, neng arepku kondo tresno tenan. Senengmu ngasuti wedokan. Yen pancen mangkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan Mas, jo seneng rentengi wedokan. Jane ya wis ora. Bakal ayem Oke, baik. tentrem anggone urip bebrayan. Nggih, Sugeng Rawuh Mas Kentong sehat. Sawi ra petok e. Oke, terima kasih. Hahaha. Iya, Duh. Dedian yo suka. Oh iya, aku lagi temen iki yo bocah kuwi. Lagi temen kuwi lah aku. Heeh. Sik ta, ki rong geni piye iki, Bos? Gare yo bocah PLB, aku yo ora ngemut. Niki juga terima kasih masih bersama LA Putra Batara, juga ada artis cantiknya Jawa Timur Indonesia. Wah gak al ya, Dewian ya mbak yo. Oh karena sampean, loh. Via, aku lagi gak idek pol nek anding kuping kuwi gak marem ngono maksud iki. Heeh. Lek arep penyanyi rada budeg gak apa-apa, Mas. Heeh. Monggo, Mas. Wiwi musika. Ayo yo sikat. LA Putra Batara. Ya, terima kasih. Ya Amit, wis gak apa Mbak, sampean terak gak apa kuwi bapane ora patek kanggo. Ki sakmene tok, Bos. Bos sinar. Mas ngapunten, Mas sampean olor peh kuwi nganggur ya kuwi ngetone aku oloran kuwi. Heeh. Ayo, heeh. Iki ijek isone gak iki? Ijek isone. Heeh, wis sakmene ae, heeh. Kok lek tengah-tengah melu dadi sampean go mediku ki. Sing gambui lek ra aku ora iso. Iya, terima kasih. Wabah tenan ya Mas, mikir sampean. Aduh, Mas iki sampean apa tambahi iki? dong. Nah, iki lho, sampean tambahi dong. Terus sing banter. Tambahi mic neh apa Tambahi neh, iki nih. volume neh? Apa? Volume neh. Apa Mas? Oh ngono ya. Krunguku gandul ngono. Ora usah ganjil tak congkoke lho. Wis ngawur. Jan ati rusak. Heeh.
Iki piye iki aku kon apa? Sampean to Mbak, heeh. Kon roll bar kuwi salto, ya nyanyi to. Iya. Ya, sebelumnya diucapkan selamat malam buat Selamat warga malam. Kali Pucung dan sekitarnya, nggih. Oke, nggih. Ya, Heeh. masih semangat nggih Pak, Bu, Dek, Mas, Kong, Bayot. Kabeh Iya, sebut nih ya, heeh. Ben gak meri, Lah, ya heeh. mulane Ben ta. gak meri disebutnya kabeh, Mbak. Iya. Heeh. Ini bareng-bareng LA Putra Batara apa, Mas? Lagunya Oh, WW Mama. Musika. Iya, bareng-bareng WW Musik ya. Iya. Oke. Kita sebut nih terus lek elektronan aku ben dijak Oh, ngono. ya. Oh, ya. Cocok toh? Lah iya. Ya, langsung diberi satu tumbal lagu ya, yang cukup baru.
nanti satu album ya. Oh, nah ya. Heeh. Jadi sak nganu langsung satu album, Mbak. Heeh. Ngono oke ya. 12 lagu. Kok akeh men to Mas, bar 12 lagu entek mulai aku. Oh iya iya. Ngono. Iya 2 lagu Iya, saja. 2. Heeh, iya. Lagi? Heeh. Neh. Iya, heeh, Iya. mungkin para adik-adik penonton ingkang Lah, iya. heeh, saya Ya request. mungkin ada yang mau request Pak, Bu. Lek cah cilik-cilik request tok gak apa-apa, Hah? tuwek ora nyamper bacot. Hah? Piye ta aku lho pemedeni ta jane? Mbak, Halo. sing ngarep iki cah cilik-cilik iki lho. Lah ya Nah, apa? Sing ngger kono. Apa le? Lah, ya. Ayo. Hah? Lo ke hati lo ke diri. Mbak, iki. Nanti. Agama Islam apa? Wis iso kembangan silat apa ora ini agama? Kalau tuh aneh kayak. Heeh, Mas Fendi warga wong lawas. Oh, Wong no ya. lawas iya. Oh, selas. Ya, wong lo lawas. ke hati lo ke diri. Ya ampun Ah. lagumu kok ngono ta Mas aku nangis. Agama, iya Agama iki agama apa ya iki Le, ya. sidane? Le, sampai ngomong bapake, Pak agama 50 saiki muni ngono. Heeh, bener bali oneh. Kesayangan iya agama oke, heeh. Kesayangan mek 45 lek agama tambah 50 soalnya rendeng-rendeng. Abang Mas kudune. Wah, Bang Mbak yo. Heeh. Kowe mundak to iki wisan. Mundak. Aku ora ro infone. Jadi lek 12 lagu ya abang-abange Ya enek 12 jadi 1.200.000 karo bayarane. lho kuwi munggah pisan. Wis munggah sak lagu ya wis munggah. Heeh. Lo kadiri habis ini nggih Pak, ditunggu nggih. Nah, bareng-bareng LA Putra Batara. Yang mau lagi nggak bisa nyanyi bareng-bareng ya. LA Putra Batara WW Musika. Asoy. Ayo Mas Bawa. Mas Fendi aja kembangan kok kendangnya jonene yo. Payae. Tangga pusat ya, tangga pusat. Dedehan channel. Aku
baik. Kembali ke Pegon. Belo. Iya, terima kasih Mbak ya. Hei, ha, oh, ah, oh, ah, oh, ah. Bos. Au. Mok. Kula nyuwun tambeng mangestu. Oke, terima kasih baik. Kita tahan, ditahan. Cik,